padha ngakeh-ngakehno sira kabeh eling-eling perkara sing iso mutus macem-macem minuman. Lah minumane macem-macem kok. Ge aku ngomong ora digatekke. Kabeh konsentrasi ngingeti sing nyuguhi ngombe. Pun lihat aku dong. Katanya kangen sama aku. Padha ngakeh-ngakehno sira kabeh eling-eling perkara sing iso mutus macem-macem kelezatan. Napa niku? Mati. Mati niku mutus macem-macem kelezatan. Nek pengin dadi wong sing apik, selamat, mulya, bahagia donya akhirat, dipesen Kanjeng Nabi kengken ngatah-ngatahaken eling mati. Eling mati sing iso ndadekno apik niku mboten namung eling yen awake arep mati. Kalau hanya sekedar ingat bahwa dirinya akan mati, itu enggak begitu ngefek. Ora pati ana manfaate nek ming sekedar eling awake arep mati. Kenyataane akeh wong sing sadar eling yen awake arep mati tapi sek nakal, kelakuane sek elek. Kadang-kadang ana bakul kain kafan. Niku mesti eling mati wong dodolane buntele mayit. Tapi kadang wonge ora salat. Niku eling mati tapi ora iso ndadekno apik. Ana bakul maesan. Ngono ku penggaweane ya mendem. Padahal sing didoli patoke kuburan. Malah kula nate ngertos piyambak. Ana wong mati wulan Ramadan. Dikubur awan-awan. Ki sing ngetutke nang kuburan ya do poso kabeh. Tapi sing ngeduk kuburan iso udud tok rokokan kebal kebul ora poso. Wong gawe nonggon mayit nek sik mentolo nakal. Malah ana wong demenan nino kuburan. Golek nggon sing sepi. Iki ketoke wonge teko. Niku eling mati tapi ora iso ndadekno apik. Makanya bukan hanya sekedar ingat kalau dirinya akan mati, tapi mempersiapkan diri menghadapi mati. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing rawuh nggih niki kabeh nuwun sewu. Sampeyan iki arep tuwek. Lho malah ana sing wis tuwek. Sampeyan ki arep tuwek. Engko nek wis tuwek, geder-geder ngenteni sapa muni matek. Mulane saiki mumpung jeh sehat, mumpung jeh longgar, mumpung jeh kuat. Ayo dimanfaatno sing sae. Nah, mati niku sering dianggap elek karo masyarakat. Mulane rata-rata wong randu iki do wedi mati. Ana wong kok ora wedi mati iku biasane duwe masalah gedhe. No, nggih hutange akeh jere cah cilik iki lho. Bocah cilik ae lho ngerti. Nggih hutange akeh. Iki ketara tau krungu sambat pakane. Mati niku sering dianggap elek karo masyarakat. Sampai ana omongan, "Mbak,
aku krungu kabar jare tonggo sampeyan mati. Iya, pancene ora kenek dikandani. Aku leh ngomong wis bolak-balik ora digatekne, ya mati. Pancen wonge ndablek. Dadi kaya-kaya mati niku kanggo wong sing ndablek. Lah saiki para nabi, para rasul sedo. Mosok mergo ndablek. Dulure sampean jare mati, Mbak. Iya wis oleh petang dino. Kuwi asline kualat aku. Kaya-kaya mati niku kanggo wong kualat. Padahal Kanjeng Nabi dawuh, "Al mautu tuhfatul mukmin." Matiku jajane wong mukmin, hidangane wong mukmin. Ana wong mukmin kok mati, niku nitik jajan, marani hidangan, hidangan masakane Gusti Allah. Yo seneng eram yo. Padha karo sampeyan budal kajatan diundang selamatan nonggone wong sugih, harapan berkat gede. Dadi wong mati niku nitik berkat. Seneng kaya sing nang dhuwur panggung iki lho oleh jajan. Nah sing nang ngisor yo ngiler kok. Halo. Halo. Ad-dunya darul amal wal akhirah darul jaza. Donya iki panggonane amal, akhirat gone bayaran. Dadi wong mati niku nitik bayaran. Kok elek wong nitik bayaran no. Tanggal 6 ana malih al mautu tamamun ni'mah. Mati niku sempurnane kenikmatan. Nggih tentara sitok iki mang nek motam ora wis-wis. Rasah caper. HP eleke pamer-pamerno. Babinsane jenengan ana sing ora patek beres ndan. Ngono ku alasane nggo laporan. Laporan nopo ya nggo status kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Mati ku sempurnane kenikmatan. Sampeyan nang donya tau ngrasake nikmat apa sing paling nikmat? Kalah karo nikmate kematian. Mergo mati ku liqa rabbih, perjumpaan dengan kekasih sejati. Ketemu kekasih sejati yaiku Gusti Allah. Ngono iku nek matine apik. Ya muga-muga kula sampean niku sok sedaya pinaringan husnul khatimah. Nah, lha saniki supaya matine apik pripun carane para jamaah? Gampang. Kalau ingin mati dalam keadaan baik, kuncinya adalah kulinakan melakukan kebaikan. Kulinakan iya kul biasakan lak biasakno. Kulinakno niku bahasa Indonesiane napa? Ya kulinakan. Wae pokoke ora kabeh basa Jawa kena dibasakno Indonesia kok ya. Menek bahasa Indonesia ini memanjat, tapi nek menek celingkrik-celingkrik ya angel. Mosok memanjat bercelingkrik-bercelingkrik. Nguyuh iki kabeh ngerti bahasa Indonesia ini kencing, tapi nek nguyuh anyang-anyangen ya sapa iso. Kencing makcrit-makcrit ngono. Angel. Urip iki kulinakne nglakoni apik. Engko matine mati apik. Kuwi ana jaminan teko Kanjeng Nabi. Uang nek uripe kulino apik, mati nek mati apik. Sokno akhirat ya dadi wong apik. Nek apik panggonane neraka napa swarga? Ya mutun nas ala ma'ashu wa yub'atsuna ala ma matu. Uang kuwi sok matine piye gumantung kulinane nalika urip. Nek uripe kulino apik, matine mati apik. Sokno akhirat dadi wong apik, panggonane swarga. Nek uripe kulino elek, matine mati elek. Sokno akhirat ya dadi wong elek, panggonane neraka. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho. Wong nek uripe kulino apik, matine mati apik. Lho mati apik iku ketara, ana tanda-tandane.
biasane batuke kemringet. Ya mutun nas, ya mutul mukmin bi'irqil jabin. Wong mukmin nek mati niku keningnya berkeringat. Wajahe mundak cerah, bersih. Yen kakung tambah bagus, yen putri tambah ayu, bibirnya menyunggingkan senyum, ayem bahagia, mergo diketokno nikmat swarga. Lah nek wong uripe kulino elek, matine mati elek, ketara, mlorok-mlorok matane, metot-metot lambene. Ambek muntuk-muntuk idune. Mecucu nyaprut modele kaya ora patek setuju dipateni. Uang ki nek nang donyane apik, nang akhirate ya dadi wong apik. Manggone swarga. Lek nang donyane elek, nang akhirate ya dadi wong elek, manggone neraka. Sing kandha sapa? Kanjeng Nabi. Dadi sifate menungso teng donya niki digawa sampai tekan akhirat. Inna ahlal ma'rufi fid dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah. Wong nang donya kok apik, sokno akhirat ya dadi wong apik. Wa inna ahlal mungkari fid dunya hum ahlul mungkari fil akhirah. Wong nang donya kok elek, sokno akhirat ya dadi wong elek, nggone neraka. Dadi wateke menungso ten donya niki digawa terus sampai tekan akhirat. Ana wong nang donya kok apian, sokno akhirat ya apian. Ana wong nang donya kok elekan, sokno akhirat ya elekan. Mulane wong nesuan, wong ngamukan, kuwi ra entuk mlebu swarga. Nyapa? Lho nek dilebokne swarga, ngamuk nokono. Kok kanca-kancane diamuki kabeh dijak gelut, dijak padu, dijak tukaran. Penduduk swarga ya kaget, sapa sing mlebokno bocah iki? Lho Kanjeng Nabi lek dawuh ngono kok, la taghdab walakal jannah. Aja ngamukan, engko sampeyan mlebu swarga. Nek ngamukan ra iso mlebu swarga. Dadi ana wong nang donya kok ngamukan, niku sono akhirat ya ngamukan, ra entuk mlebu swarga. Ten mriki enten wong wedok sing senengane ngamukan. Wong itu kok biasane sing paling sering ngamuk kali sinten? Kali bojo. Aku ya krungu ngono. Sing akeh perkara apa? Duwe. Aja ngamukan, Bu. Wong nek nang donya ngamukan, sokno akhirat ya ngamukan, ra entuk mlebu swarga. Saman modele kok kaya ora ngandel ngono tak omongi. Ngene ben percaya. Iki nek ra dikeki gambaran ya ora paham, soalé wong randuke ayu-ayu tapi rondo oon. Iki nek ora dikeki gambaran ya ora cetha. Ngene lho, Bu. Donya iki ibarat sawah. Menungso kuwi tanduran, akhirat omah. Tak baleni. Donya iki ibarat sawah, menungso iki tanduran, nah akhirat omah. Saiki ana tanduran no sawah, kayune lurus, terus diketok del, digawa mulih tekan omah, kayune ya panggah lurus. Ana wong ngerandu, wong kauman lurus agamane, lurus Islam imane, lurus takwane, lurus ibadahe, lurus akhlake. Terus diketok del, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Terus digawa mulih ning akhirat, tekan kono ya panggah lurus, api. Saiki enek kayu ning sawah, tanduran ning sawah, kayune bengkong. Diketok del, digawa mulih tekan omah, kayune ya panggah bengkong. Ana wong ngrandu, islame bengkong, imane bengkong, agamane bengkong, kelakuane bengkong. Diketok del, oek.
mati digawa mulih nang akhirat ya panggah bengkong. Understand? Mulane nang donya iki uang sing bakale mlebu swarga karo bakale mlebu neraka kuwi wis ketara ketok wisan. Lho, ukurane mau lho. Seomben no akhirat iki mek dipisah dadi loro. Wong apik mlebu swarga, wong elek mlebu. Masya Allah, ra nyaut perkara cah cilik nangis. Wong apik mlebu swarga, wong elek mlebu. Lah, sapa sing no akhirate dadi wong apik sing mlebu swarga? Ya wong sing nang donyane apik. Sapa sing no akhirate dadi wong elek mlebu neraka? Ya sing nang donyane elek. Mangkane nang donya ki wis ketara. Sing bakale mlebu swarga, sing bakale mlebu neraka wis ketara. Pokoke nek wong nang donya kok apik, alamat mlebu neraka. Mergo nek nang donya apik, no akhirat ya paham? Ana wong kok nang donya kelakuane elek, alamat mlebu mergo nek nang donyane elek no akhirate yo elek. Tapi ngene iki yo nggo titen-titenan dhewe, nggo ngukur awake dhewe, ra usah biji tanggane. Engko nang mbok nggo biji tangga. Sak RT kuwi ketoke sing mlebu neraka 12 sok tak itung. Anek lek men kaya swarga kok udan-udan yo nang masjid. Ora oleh ngono kuwi nggo biji awake dhewe. Ngoten nggih? Wis ana tandane kok, Bu. Nek sesuai karo tanda-tandane ya cocok. Kaya pelem lho pelem, cara sarung ya cap mangga. Lho. Ana pelem, gadung, kuwi mentah ambek mateng rupane kan mirip, ijo semu kuning. Tapi mateng ambek mentah ana tanda-tandane. Ana pelem, didemek, gembuk, diambu, sedep. Niku tandane pelem. Mateng ana pelem didemek atos diambu kok ora sedep tandane pelem mentah ana pelem didemek gembuk diambu kok badek basin ra enak tandane pelem apal wong codot zaman lek pengen matine apik no akhirat dadi wong apik dilebokno swarga. Nondonya kudu dadi wong apik. Latihane nondonya iki. Donya iki nggone latihan. Latihan dadi wong apik. Engko suwe-suwe kulino apik. Nek wis kulino iso. Apa-apa nek ra kulino ra iso. Nggih napa nggih? Ala bisa karena biasa. Iso kuwi mergo kulino. Witing tresno yo jalaran songko kulino. Wi bahasa Inggrisnya waiting traison jalaran songko kulation. Lah mulane ayo saiki dong ngulinak no api. Saisone nera iso di saisak no. Engko suwe suwe iso. Jari wong tua biyen iki lho Bu, enak wong arane menungso. Nek dimen-meno dumunung iso. Nek ora gelem ngemeno ya ora dunung ya ora iso. Menungso. Nek dimen-meno dumunung iso. Nek ora ngemen-ngemeno ya ora dunung ya ora iso. Ayo sampean dikongkon salat nang dilakoni. Ra khusuk ra popo sing penting dikulinakno nang salat. Ra khusuk ya wis. Engko terus dikhusuk-khusukno. Suwe-suwe iso khusuk. Wong sing saiki salat iso khusuk niku mbiyen kawitane ya ora khusuk. Latihan, latihan, latihan. Suwe-suwe kulino, nek wis kulino iso khusuk. Sampeyan yo ngono, ape khusuk niku angel. Wis ditata ora karuan usheni. Usheni. Leh takbiratul ihram ngeses-ngeses sendakep sampai melungker ben khusuk. Allahu akbar. Ngene iki tekan kabiru walhamdulillah katsir wa subhanallah. Tandur garing ngene. Allahu akbar lagek berarti garem. Ya Allah liman hamidah gek pupuke larang. Allahu akbar golek pupuk ya kudu nganggo KTP masuk kelompok tani.
Allahu Akbar, Pak Lurah iso golek pupuk ora to. Allahu Akbar, ulan ngene ya sik akeh wong duwe gawe. Allahu Akbar, becek tak hitung sik 14. Allahu Akbar, tanggaku bojone slamet ya mana. Yo kabeh yo ngono kuwi kawitane kok. Tapi di khusuk eno rapopo, yang penting sholat, gak? Uwe nanti kulinak no dilakoni ya, ra khusuk rapopo, yang penting sregep, luwe hapi timbang iso khusuk ndablek. Wong sholat, wong ibadah, hubungane kulo sampean nambek Gusti Allah, wi podo karo bocah sekolah sing apik. Niku bocah sekolah sing sregep mlebune najan rapatek pinter. Kuwi murid sing apik kuwi. Rapatek pinter tapi mlebune sregep. Paham? Paham? Rapatek khusyuk tapi salate sregep. Kuwi kawula sing pinter. Padha karo bocah sekolah rapatek pinter tapi mlebune sregep. Bocah apik iki, murid apik. Ana bocah pinter ram, cerdas tapi bolosan. Ya murid elek, gurune ora seneng. Paham? Ana wong salate iso khusyuk tapi bolosan. Gusti Allah ya ora seneng. Senengan sampeyan iki lho wong randu, ora iso khusyuk tapi sregep. Paham mboten? Padha karo sampeyan, Bu, duwe anak najan ngomongnya urung iso basa tapi nek diperintah wong tua manut sregep. Iki wong tua seneng kok. Timbangane anak nek ngomong basane nglamit pinter ning ndablek. Nek diperintah ora mangkat. Nah siji ora iso basa sik urung iso basa. Le, nyapa, Bu? Rene to diceluk bune kok. Ya ya, nyapa to, Bu? Nyapa? Bu itu kok no lombok leh, bu arep nyambel lombok entek. Gorene duwe di South Ber, jerantal budal diluk teko entok lombok. Lenek ngenak nih uncal no teko kaduan. Gila bu lombok kerotok. Tapi bu kan saya entok lombok, saya iso nyambel. Seneng timbangannya anak pinter boso tapi mokong. Le, dalem bu, ibu nimbali kula. Ya mrene oleh inggih ngestokaken dawuh. Moro nyang ibuke iki nek mlaku mbrangkang. Mentekan ngarepe ibune, wonten wigatos punapa nggih kula dipun timbali. Buke njaluk tulung ya Le, anake ibu pinter, iki dhuwit tukokke lombok. Buke arep nyambel. Nuwun sewu ibu, kepareng kula matur menawi lepat nyuwun agungipun pangapunten. Mboten ateges kawula menika wantun kalian tiang sepuh. Saestu mboten ibu, gandeng wekdal menika kula nembe saya, ibu kula aturi monggo tumbas piyambak. Ayo ndek anak model ngono aku kudu napuk parut cangkeme. Paham mboten? Wis salat ae ora khusuk ora apa-apa kok. Di khusuk no engko suwe iso khusuk. Nah sampean nek ora melu nyangoni ora usah cerewet. Sampean nek arep sedekah ndang ditokke sedekahe nyah nyah masjid nyah iki ana pesantren nyah iki kok bocah yatim nyah iki fakir miskin nyah ra ikhlas ya wis nang sedekah ae ngono terus ikhlas no engko suwe iso ikhlas. Lah wong randu arep sedekah ngenteni ikhlas ra sida wong potongamu ora tau ikhlas ra ikhlas ya wis nang sedekah ae engko nek entek akeh yakin ikhlas tapi ora ikhlas piye wis kadung entek akeh kok. Mangkane nek kula nggih sedekah iki sing penting ora ikhlase, khusus sedekah. Sing penting akeh. Ora ikhlas ya wis penting akeh. Timbang uwe ikhlas mung sithik ngono kuwi. Lho, nek kula nilai ya tandane wong ikhlas dalam bersedekah niku sedekahe akeh. Soale ndekne ora perhitungan kuwi tandane wong ikhlas.
Nek sedekah akeh, lho akeh niku ya sesuai kemampuan, sesuai ukuran. Tandane wong sedekah sing ora ikhlas, kuwi sedekahe sithik mergo perhitungan. Ayo ndang dibantah. Makane aku wani aku ngomong nek masalah sedekah. Kuwi sing ngomong masuk iku linon rimo soale. Pokoke nek masalah sedekah, wis ra ikhlas yo ben sing penting akeh. Timbangane ikhlas mek sithik. Lho, penting entuk duit jerene. Halo. Halo. Lah sing bener nek sedekah niku yo sak pantese. Aja sak ikhlase. Ala nek sak ikhlase yo akeh ra pantese. Wis to nek sak ikhlase mesti sithik. Tapi nek sak pantese sesuai kemampuan. Mahalakam ru'un ya'rifu qadra nafsi. Wong kuwi ora bakal cilaka nek ngerti dedek pawakane. Nek wong sugih pantese yo sak mono kae. Wong sugih sak mono kae. Nek wong sugih yo pantese sak mono kae. Lah nek wong sedengan yo sak meneh iki. Lah nek wong melarat yo sak mono kuwi. Nek pawaan banyak yo ngendoke sing gedhe cah, banyak kok. Lah nek pawaan pitik yo ngendoke sedengan. Nek pawaan emprit ndoke yo cilik. Ngono lho. Ya ana banyak ngetokno ndok sepadha ndoke emprit. Kuwi banyak bento. Disaduki wong banyak ngendok kok sak emprit. Enek lho ngono ku wong sugih nang sedekah sithik. Kalunge lho sepadha rantene kapal. Nek mlaku sampai mbungkuk-mbungkuk, negelange iki tangan kiwa tengen mulai ugel-ugel sampai kelek. Mlaku sampai nyengkah-nyengkah. Eneng kotak amal keliling go masjid nang plung 2000. Kuwi jenenge banyak ngendok empret. Wonten apa mboten? Wonten apa mboten? Wonten. Niki wonge pokoke saiki nganggo kudung warna coklat. Nek mamerno gelange krimping krimping krimping. Ana wong ngemis lho lagek bancik terase omah. Lho rene maneh. Lah saiki ana mprit kok dikongkon ngendok sepadha ndok banyak ya mesake ndondomi. Kentot-kentot bokonge. Mprit kok dikon ngendok sepadha ndok banyak. Nganti mprit padha mprit omong-omongan sak kancane. Sampan jahitan piro, Mbak? Jahitan 7, Dek. Aku malah jahitan 11, Mbak. Wis aku kapok moh ngendok meneh, Mbak. Mbak, tak terus-teruske dobel tenan aku. Mriki ngrandu mriki kira-kira kathah pundi banyak kalih mprit? Kathah mprit nggih. Lha kula kadang-kadang anyel Bu gregeten kula. Lek enten tarian nggo bangun masjid, musala, TPQ, madrasah-madrasah niku sing dipeleter kon ngendok niku sing emprit. Sing emprit niku lho dipaksa-paksa kon ngendok. Lah sing banyak iki meng bengak-bengok ngak, ngak, ngak ning ora metu ndoke, banyak edo majer kabeh. Lha iki yakin iki sing keplok iki emprit tok iki. Lah nek ana arep-arep ana bangun masjid TPQ diniah ngono kae sing ditariki urunan iuran sing melarat-melarat ngono kuwi to dipeleter ditariki urunan musiman iuran musiman bangun masjid musala bangun madrasah sing sugih-sugih tokoh-tokoh masyarakat iki bengak-bengok ropat rapat ra metu duwike. Sing banyak ya ora wani keplok kok. Pancene ra ngendok. Cocok hidup emprit hidup emprit. Kula niku lho ceramah ten pundi-pundi tak titeni dana sing dinggo kegiatan pengajian kuwi urunane emprit-emprit ngono kuwi. Tapi engko nek wayah ramah tamah sing melok barengi mangan iki sing banyak-banyak padahal ra melok urun.
Ayo takonono Kapolsek dan Ramil nyumbang biron. Ora nyumbang kok. Tapi ngene mangan mesti melok barengi rangarah ora. Allahumma sholli ala Muhammad. Le. Sampeyan ngaji, sing penting budal. Ora paham. Ora masalah. Wajibmu ngaji, ora wajib paham. Golekno dalile aku nek ngaji wajib paham. Ora enek dalile, ora paham ya wis. Pokoke budal ngaji, wong wajibe ku ngaji, ora wajib paham. Mulane aku ora kaget blas. Misale jamaah ngene iki ana sing ora paham keteranganku, ora kaget. Wong pancen ora wajib paham, aku ya ora iso mahamke, sing iso mahamke namung Gusti. Dipikir sing tekono kene iki terus paham kabeh keteranganku. Ya ora. Enek sing ket manglek ngingeti aku metenteng tapi ora mudeng. Enek wong yang nganggo kudung ireng. Lah mudeng dari mana, orang dia enggak dengerin kata-kata aku malah terpesona memandang aku. Wong nyawang aku ki atine karo mun ada. Halo.